Ya ora kok ndadak kaya ngene. Wong iki kudu di... belajar. Sitik-sitik sinau agama. Wis wae. Winginane tak kon naden ngisi-ngisini nek na kowe. Nyapa. Winginane tak kon naden ning kok ngisi-ngisini ndredeg Mas. Lah wong adan kok Lah didelok marane tuwaku lho Mas. Lha adan ditunggoni aku malah ndredeg malah salah kabeh ajanku. Kok iso? Lah lagi adan pas wayahe hayya la shola. wah <degak> mas um, masjid i, paling tidak deng-deng-deng. Mesjid e segedeng. Tong tong tong. Saya kosong. Salat berjamaah. Oh, aku ora petoan sampean ning melu salat aku. Oh. Malah awakmu sing renek no. Aku ana, no, Mas. Salat iki wingine meneh. Ono, Mas. Manggonmu sisih endi? Ngarepe imam. Kowe iki mati apa biasa salat kok ngarepe imam lho. Loh, nyapo? Salatmu ki lho ning ndi? Ning ngarepe imam. Ngene lho, Mas, nek wong salat ki imam. Gurune imam tembok. Sing salat ning ngarepe imam akeh, Mas. Lho, imami ngarep dhewe. Ngap dewe ndi? Sing ngarep dewe, dewe kuwi imam. Lho, sing mimpin salat kuwi imam, Tono sing mimpin. Imam sapa to? Ya Allah Gusti, nyuwun ngapura. Sing mimpin imam ku sing mimpin salat kuwi Tono. Lha Tono kuwi sebab ge imam. Heh, heh, liru. Imam kuwi anake Tono. Tono kok sebagai imam ini, ngoleh KTP ditawapi malaikat lho nggih koyo. Sing arep dhewe kae lho jenenge imam terus ngurine makmum. Makmum ra melu. Sing ning ngurine imam ku ya jarwo sapa ta ditambir dikun lasno. Lah ya lasno dikun tambir ku dadi makmum. Eh ora dadi makmum, makmum ra ning kono. Makmum wis pindah telung dina wingine ne. Ngarep dhewe sok apa ki imam, terus ngurine enak sop. Wis eh kocluk kok hey, piye? Gowo HP ra entuk Malang kae sop bakar panganan tok male. Ha peran tok nggurune sop ku piye to? Ku luwe wa barisan ki lho, barisan salat, barisane salat, itu salat apa upacara? ini apa salat kok gawe barisan breng ki Imam, terus sape ki makmum, makmum, makmum ngono lho. Dadi pertama imam, ha. Terus kedua sop. Ya. Ketiga sate. Keempat gule, Mas. terakhir sambel ya. Dhe apa Mas? Ku ngraupi raimu lho. Nesu mesti kok nesu. Lah nesu piye wong kandananmu angel diomongi ra keneh ngene kok iso. Wong aku yuk crita panane. O panane opanane ngarep dheweke imam mbuh ditambir dikun. Angger mimpin salat jenenge imam. Oh, disebut imam lho Mas. Lah. Ora jua, wo kok. Dadi sing imam terus makmum. Sop. ikon tambir nota dadi sapi lho oh dadi no ditambir ku dilebokno sop dicampur wortel kentang terus digodhog mumuh lho mas yo tak jak ning guris le, ya arep ya jajang, jajang mas ora arep nyapo nyetrum lambemu lho <tik> <tik> oh, wes nesu wes senengane nesu lha oh, nek nesu nang kok iso Deng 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 mesjite jek sedeng tong tong deng mesjite jek kotong jamaah kene ning masjid heeh mas al-k. masjid subuh ning masjid luhur asar ning masjid magrib ning masjid salat gak golek sandal kok iso golek sandal lho lha nah, aku kok kliru kok iso dawuh para kiai kan mesti ngene iki hmm. e para umatku para jamaahku hmm. gawanen barang sing apik tinggalen barang sing elek hmm. aku budal nggo sandal, sandal jepit nggae sandal jepit muleh gowo selop oporak bener gue <tik> titip apa ukuranmu biro untungmu gue bisa so. maksudnya tinggalan barang sing elek gawanan barang sing apik ini perbuatan elek aja mbak tindak no perbuatan sing apik tindak no kok orang budal gak jepit mulih gak selop lah pas keterangan itu, ya aku ngantuk sing kruwi ya gawanan barang sing apik tinggalan barang sing elek Mong hmm, nang masjid kok iso ngantuk ki lho. Lha tapi alhamdulillah Mas. Napa? Aku sajike kumpul sampean kiye alhamdulillah bojoku e -e. saking wis gelem salat. E -e. Aku yo salat. E -e. Cuma anakku Mas ora gelem salat Mas. Lha nyapa? Arep tak kandani aku ora wani kok. Lha sebabe? Arep ngongkon bareng apa entuk kongkon wong salat. Lho wong salat dikongkon yo gak popot malah apik entuk pahala to. Eh. ngongkon wong sholat itu dosa mas ngongkon wong sholat itu untuk pahala Doso. Nah, kok iso dosa lah kok bisa dosa lah nyapa wong sholat itu mbak kongkon aku ini sholat lagi kongkonan dia lagi Allah wakbar leh leh itu kok ngerokok dosa tapi ini baru sholat lagi kongkonan aku untuk pahala <tuh> jadi mudeng ternyata mas ngongkon wong sholat pahala apa dosa pahala dosa lha kok iso lha wong salat kok mbok kongkon ngko nek bar salat lagi kongkonen <tik Allahu <tikaz> akbar le tukokno lengo gas <sundanLikeoles> oh ya dosa nek bar salat heh hmm. gendeng gendeng omongan karo kowe ngapa lo mas Maksud iki konotasine ra ngono, wong ngajak wong salat kuwi lho. Nah, nek ngajak ra popo, tapi nek ngongkon ra entuk, Mas. Ha, nah, kowe wingineane salat nang masjid karo Pak Mudin. Ngopo? Nek kirek liwat ndilati sikile. Loh, loh, batal, Mas. Batal wudune iku. Wu. Sing ngomong sapa? Lah, sikile Mbah Mudin didilati kirek lho. Halah, tapuke kene. Aku loh. karo Mbah Mudin nang masjid nek kirek liwat ndilati sikile. Eh, batal aja. Sing ngomong sapa? Nek dilatih kirek lho. Wong kirek ndilati sikile dhewe kok bisa? Rekalan Ngongkon wong salat. Hmm. Sere kok iso. Seng -seng. Ngawakmu, Padang rembulan. Rembulane tanggal-tanggal siji. Ayo. Ning Wong oh, kosidan tak puji-pujian kok eh. Nah, aku nembang sauten. oh lerau mong. Aku nembang sauten. Yo, yo tak saute kok. Padang rembulan, rembulan. Terus apik terus mas nyawat mas? <laughs> api ya kurang api ya. Eh. Padang rembulan, rembulan eh. Mas, Mas. Rai berdinget barang mbok obok-obok. Jarine kok nyao. Nyaute ora gawe tangan. Gak terus gawe lambe. Wow. Sauten gawe lambe. Ora ngomong kok sampean no. Wah, angel nih kok iso. Padang rembulan, rembulan nih tanggal-tanggal si -tanggal. Luput Mas, ora Mas. Mas, eh. Padang rembulan, rembulan suwe-suwe kok gila to aku sese. <imilas> aku yo gilo. <laughs> Heh, kono lho. Melok ae kok iso. Maksud ki sauten tembang ngono lho, lagu kok ora lambemu mbok nyokne ngono i. kok nyaut dhe lambe. Lagune ki lho terus ne. <susur> Iki lho awake dhewe nduweni Pak kages meneh SMS aku. Piye? hadiah. Apa yo kan ora urung kopiah. mulih ku uh -huh. ditumbas nih kopi. Wah, Ma, matur Pak Kades, Pak Lurah matur sembah nuwun. Ukuranku 57. 57. pitu? ukuranmu piro? Aku lima Mas. <sukur> <sukur> Ini apa ya, Mas? Ya Allah, Gusti, nyuwun ngapura. Kowe <sukur> nek menungso sirah kaya bluluk <sukur> lho. <Ilha>. Sirahmu <sukur> lho. Ya Allah, astagfirullahalazim Gusti ya Allah. Ya Allah Gusti nyuwun ngapura. Apa neh? Lagi nemoni iki aku. Apa? Lah nek kok unyeng-unyenge kok iso 6 ya. Siji, Mas. Lah nek umume unyeng-unyeng siji loro, lah menungsa so unyeng-unyenge kok 6. Siji, Mas. Lah iki lho ora percaya. Menan? Siji, loro, telu, papat, lima, 6. Hmm. Unyeng-unyenge kok iso 6 lho. Oh, lah mripate katarak. lah kok iso orang enam goblok pira orang puluh di siro hmm. lupa pun wong unyong unyong si jio bisa muni ya bilang muni tak le api ya bisa muni tak Keto asale sokotelo telo berarti bayaran engkau bayaran piro kalau mas masuk remuk si raku ini <tuk> Maksudnya kok aneh dulu anak sirah, kok muni, kok iso. Sampian kok eh. lo hirungnya? Sampian biar aja. Nah hirung aku kena go puji-pujian, umpamanya kok. Salatullah, salamullah. Mau gak bu? Alatul... Salatullah, salamullah. Aku ya iso lah mas. Wih bagian apa? Lo naik sampian bagian apa? Bas. Bas? Aku kecer mas. Bi ya?

Lah apik lho iso dimanfaatni ya pile termasuk iso kanggo kejar kanggo iringan musik wis rasah bingung gawe adra. Ha tapi apik piye? Piye winge swarane? Lho. Kok apike nek pesen lambe ngene rembulan rembulane tanggal-tanggal siji yen pengen urip lumayan sregepa salat lan ngaji salatullah salamullah ala tuhan rasulil rembulan e tanggal-tanggal loro yen pengin urip lumayan sregep sinau ben ora bodho rembulan rembulan nih tanggal-tanggal telur yen pengen urip lumayan Bekti yo marang romolan ibu padang rembulan rembulane tanggal-tanggal papat yen pengin urip lumayan sregep ngaji lan nindakne sholat padang rembulan rembulane tanggal tanggal lima yen pengin urip lumayan sregep ngibadah sok ben mlebu swarga Padang rembulan, rembulan nih tanggal-tanggal enam. <tik> <tik> Yang pingin urip lumayan Seragam pos, penatimu atimu ayo Padang rembulan, rembulan nih tanggal-tanggal itu Kau namanya Padang Rembulan toh. Yan pengin urip lumayan bektiyo marang bapak lan ibu guru pa. padhang rembulan eh <tuh> la <tuh> ya isa aku seneng awakmu isa kok